Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil arba'in ta'ala ruba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati jami'al qubur wal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibi. Bariya bahriya khususan abana wa ummatina wa ajdadana wa jadadina wa ustadina wa masyayikhina wa masyayikha masyayikhina wa liman istama'na bisahbihi khususan Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa khususan Sayyidi Syekh Abdul Hasan Al-Auliya Syadili wa khususan Sayyid Abdul Malik bin Niyas bin Yahya wa khususan Syekhina Mursidina Murabbi Ruhina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Ba bin Yahya Atwalallahu umrahu fi sihah wa afiyah wa khususan Jami' Masyayikh Darut Tauhid Al-Hasaniyah wa khususan sahib hadal kitab An-Nasaihud Diniyah. Namul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa rafa'anna bi ulumi wa maddana bi asrari wa ada alaina min barakati fid darain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man lan endine wong anggap kang nyeksa sira wa ing man wa ghablab tanan muring-muringi sira alih ngatas man walam yam tathil lan ora miturat sapa man wain zajir lan ora marani sapa man fa'id mongko ngedona sira ing man anka sang sira watrut lan nolak sira ing man minka saking sira fa innahu maqsudun man syaitan iku syaitan la khaira kang ora ana kebagusan iku maujud fi dalam syaitan wala barokatan ora ana barokah wa tahrumu lan haram apa muwalatuhu apa ngasiman wa muasyaratu lan mergauliman wa tajibulan wajib apa muadatuhu apa musuhiman wa muqata'atuhu lan medhatman wa utawi wong minal muhaddina iku saking wong kang nentang kabeh lillahi marang Gusti Allah wa rasulih wala dikasihkan Allah taala a'udzubillahi minasyaitonir rajim la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yawadduna man haddallaha wa rasulahu walau kanu aba'ahum wa abna'ahum al-ayah fanafa mongkon nafa'akan sinten Allah al-iman anil muwaddina saya wong kang ngasihi lil muhaddina marang wong kang nentang kabeh lahu marang Gusti Allah wa li rasulih lan marang utusane Gusti Allah wa in kanu lasajen ana sapa muhaddin iku min angrabil angrabina iku saking luwih pareke pira-pira family bagayatu ma utahe katoke barang yusma'u kang dan murahaken apa bihima lil ami tuwe wong bodho al ghafil kang lali al mustaghriqi kang kerem ing dalem maksiat mahma fatat semangsa pot wa ing ami apa salatu salat ayam dia iku arep ngondoni sapa ami wa ing salat
ma taubati serta taubat. Anil udi sanging baleni ila mithli zalika marang padane mengkono ninggal salat. Fa amal ibadu mangka harapan utai nyanyakan fala kaifa mangka iku ora ana kemurahan wali lan hale kaya fala mangka iku ora ana kemurahan kaifa hale kaya apa wali lan iku ing atase wong fi ikhrajis sholati ing dalem merajalaken salat an waktu asane waktune salat. Ismun utai dosa adimun kang gedhe. Wa in badran sanajan rikatan sapa wong pinggang yang lawan ngadoi salat. Wali sanan ora ana iku pingudene lawan uzur. Apa al-istighal apa kan nunggul bid dunya wala bi ghirilan ora kelawan liyane dunya. Ani salate sareng salat hatta tafuta. Hingga pot apa salat wala udran ora ana alasan iku maujud. Illan nauma kejaba turu awin istiana utawa lali. Faqat mangkap lho. Iki tasih nerangno tentang wong sing ninggal salat. Dengan artian tanpa adanya uzur. Ya ini dijelasno wong sing ninggal salat iku dengan Nabi. Wong sing ninggal salat iku kufur. Tegese salat iku diwajibno kanggo awak dhewe sebagai umat Kanjeng Nabi. Cara mana awak dhewe wis kewajiban melakukan salat, ya kudune salat gak oleh ditinggal. Nah ditinggal tanpa adanya udzur. Cara mana kaya sakit utawa udzur yang lain sing tidak memungkinkan untuk melakukan salat iku diwajibkan kanggone melakukan salat. Terus wa ala walatil umuri wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa rafa'anna bi ulumi wa maddana bi asrari wa hada alaina min barakati fid darin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wajibatul haji utai bira-bira wajib haji ghairul arkan kang saliyane bira-bira rukun. Salah satu asya iku ana telu bira-bira suci. Adwa salah jine salah satu asya. Al ihramu iku ihram minal miqati saking miqat. Wasane utai sing kedua iku ramyul jimari. Iku balang bira-bira jumrah. As-salasi kang ana telu. Wasalis utai sang ketiga iku al-halqu iku nyukur rambut. Awit nangsiru utawa ngetok. Jadi iki tasik bahas tentang haji kaliyan umrah. Ini jelasno rukun-rukune haji ana papat, terus rukun-rukune umrah ana telu. Terus saiki bahas perkara yang diwajibkan ketika haji, tapi ikut tidak termasuk rukunnya haji, yaitu ada 3. Yang pertama al-ihramu minal miqat.
berihram, niat berihram, kemudian berihram dari miqat zamani karo miqat makani. Terus yang kedua, perkara yang diwajibkan ketika haji, tapi iku ora termasuk rukun, yaitu ramyul jimari as-salasi, melempar jumrah, yaitu ana telu. Jumrah kubra, terus jumrah wusta, terus yang ketiga jumrah aqabah. Wa yarmi kulla jumratin bisala'in hasiyatin. Adapun setiap jumrah itu kan ada 3 macam jumrah. Setiap jumrahnya itu dilemparkan dengan 7 jumrah, 7 kerikil, melempar jumrah setiap satunya itu 7 kerikil. Falau rama aswataini dafatan usibat wahidatan. Tapi nek uang cara mana melempar jumrah krikile ana loro tapi dilempar sekali, maka itu dihitung lagi 1 lemparan. Sing dihitung lemparane dudu krikile. Terus semoga nek ana wong kok melemparkan krikil satu krikil tapi 7 kali kafa, maka itu telah mencukupi, diperbolehkan. Wa yustaratu kaunul marma bihi hajaran. Adapun disyaratkannya melempar jumrah itu memakai batu kerikil, gak oleh pasir, gak oleh. Fala yafi ghairuhu kalau lu'in wajasin, yang disyaratkan menggunakan batu. Fala yakfi ghairuhu, maka nek ana wong melempar dengan selain batu, contohnya kayak kalau lu'in wajasin, kayak batu kumbang utawa bahkan permata, itu tidak mencukupi, tidak bisa dikatakan melempar jumrah. Wasalisu al-halqu. Adapun perkara yang diwajibkan ketika haji tapi tidak termasuk rukun, yang ketiga yaitu al-halq, mencukur rambut, memotong rambut. Wal afdal lirijal al-halqu. Adapun yang lebih utama kanggo wong lanang yaitu al-halq, mencukur, sama digunduli lah. Walil mar'ati at-taksir, dan lebih utamane kanggo wong wedok yaitu at-taksir, dipotong. Bedane iku nek wong lanang dicukur gundul, nek wong wedok dipotong. Wa aqallul halqi izalatu salasi sya'ratin minar ra'si. Adapun minimal mencukur rambut ketika haji yaitu minimalnya menghilangkan 3 rambut kepala, mbah iku dicukur utawa dipotong, bahkan dicabut atau dibakar, maka itu diperbolehkan. Wa man la sya'ra bi ra'sihi yusannu lahu imrarul musi alaihi. Terus kanggone wong sing gak duwe rambut, cara botak
rambutnya wis rontok biyen. Lah, kanggo newake mau carane piye? Yaiku dengan menjalankan maksudnya alat cukure iku dipapakno ning kepalane terus dijalankan kaya dene nyukur. Cukup ngoten. Wa sunanul haji sama'un wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.